Oke, bolo iki wis persiapan ya hari Minggu. Kopdar sumber gempol lagi. Tulungagung ya. Oke, bareng Pak Kepala Suku. Dompeng langit 150 cc. Oke, gawa biasane spider, pegon. Wah, ijan nyemok. Oke, iki bareng perakit kita, Mas Kresek. Yes. Oke, sendarane bolo. Oh. Oh ya, jangan gila-gila lho. Ki Bang padha sarapan borong. Beh, lah lek luwe piye iki kok? Bareng kru. Dompeng langit Temenggungan iki. Wah, gawane kalau. Piye Pak Tung? Masuk. Wes, masuk tok. Gala. Masih bagus-bagus ya. Sarapan ro, Mas? Oh, wes, urung. Beh. Nek narik oleng ora ya urung sarapan iki. Lo jiro, lupatmu 6. Weh. Nek 10. Sing gede iki lho. Aja lali didelok lho iki. Besuki geng, boyo. Ki pirang meter iki Mas iki? Besuki pirang meter iki? 3,6. Bah. Ki narek wong 7 iki kok. Iki sendarene 10 kecamatan kabupaten iki kok. 4 meter kurang titik bolo. Wah. Wes, kecek persiapan sih kok gak lanjut lagi. Lek truk enak bolo, lek naleni sret neng bake po enak. Lek pickup ngene iki diwehi cagak nek tengah ini. Nah, kaya biasane. Diwehi cagak nek tengah ini. Nek dalan ben aman kaya. Panasi. Witi gawa le, tunggane le senar le. Oh, tunggane kono. Oke, bolo iki wis sampai lokasi ya, dhuwur ya lah ya. Oh, gendeng guys suarane. No. Iki bolo wis kok warung-warung iki ya. Oke. Sampai lokasi ya, dhuwur-dhuwur ya ngene ya. Wah, suryane dikalek-kalek iki. Adukne sik bolo, adukne sik ya. Piye Paman? Wis teko 98 iki? Iya. Ya sudah punya dia. Oke lho, iki 98 angkringan gitu. Ya. Sumber gempol. Oh, dipoto. Foto video. No. Oke, bawa bulldog. Cek ngedokne sik bolo. Oke, wis dhuwur wis ngumpul-ngumpul ya. Hari ini ada piala nih bolo. Sek. Oh, enak sound sistemnya ini meng ndelok karnaval nek kene enak salone ya, padha ae. Kategorine iki lho enak layang terbesar.
layang terunik ya. Layangan hias. Iki layangan terbaik ya. Nek pialane. Oke, layangan unik-unik tok ketan ke. Nah. Iki di dudukne sik karo Pak Lurah. Asari iki. Wah, wong ngene iki. Wah, anginnya sos tenan bolo. Terus oke, habis ini kita terbangkan satu persatu. Iki bolone cek ngedukne. Wah, gede bola ya. Di custom-e. Di Indonesia di full gede tok kelas iki, kelas berat tok iki. Oke, wes persiapan sih ya Lur, nanti kita lihat terbangnya ya.